Kali B masalah ini boten sami. Semakin tinggi derajat tiyang wonten ngarsane Allah, ujiane nggih saya dhuwur. Lali SMP lho Ibu. Lali TK, ujiane sama lho boten? Boten to jenenge dadah alit nggih. Nek TK gambar. Nggih to Bu, nek SMA ngitung matematika. Lho ngoten. Aku lho Mbak nek jek rumah tangga itu ujianku paling enteng. Mbok sok duwe anak di bojo kok saya ruwet. Ngoten nggih Bu. Jadi putu ya saya nemen tak kira nek anakku wis nikah, putuku wis nikah tambah ora enek masalah. Ya, tibane kok tetep wonten masalah. Lah nanti namine ujian. Ngoten nggih. Atus layang-layang niku lho nggih Bu. Wis layang-layang. Layangan apa layangan jenengan ngarani? Layangan niku nek saya dhuwur, angine ya saya gebes. Nggih ta? Jenengan tingali. Kok nek angine saya gebes, layangane ya saya dhuwur. Maksudnya napa? Wong ki nek tingkat derajate saya dhuwur, imane dhuwur, kemampuane nggih saya munggah sae, ujiane ya saya ujian ekonomi. Nggih ta? Ujian suami. Bapake kok rewel nggih. Sik enom ki kaya mesra, nggo sok tuwek kok anggo klambi iki gak bener. Dimasakne jarene kasinen. Ngomong sak ngomong tersinggung. Lho saya nggih, Mbak. Saumpama ngoten nggih. Lah niku namine nggih ujian. Anak putu njaluk duit, putu njaluk saiki njaluk maneh. Tangga ya usilae. Nggih, Mbak nggih. Bu, kerjaan yo enek masalah. Dodol yo kok yo nang sewu enek sing iri, gak seneng. Macem-macem napa persoalan. Lah niku sedaya namine ujian. Tujuane tiyang diuji dening Gusti Allah untuk ningkatne derajat iman kita ben kuat. Ben boten sampai putus asa. Nek imane kuat, benjing balik malih teng surga. Alhamdulillah. Sampun ngoten nggih, Mbak, saged dipahami nggih? Nek ngaji nek tambah semangat toh, ibadah semangat. Terus apa niku bergaul dalam rumah tangga nggih semangat. Alhamdulillah. Ngoten monggo kita tutup dengan doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma tawil a'marana wa shoghi ajsadana ya Allah.